Iya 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 iya. Iya. Ini sitok sangkar. Hmm. Ayo nyedek, ayo nyedek. Kupingnya, kupingnya palta. Lah iya kuping iku ora sangkar. Tak ketan tak ngene. Enggak enggak. Buka no, lawangi buka no. Mas menengo mas, ojo nangis mas. Ini lho, tak sangkar. Kupingmu sih tok le. Kupingmu satunya tuh bagaimana toh le? Hah? Oh, Hiro mau bukain. Hiro mau bukain pintu. Oh, lah ke gandrung Bondowoso ke wis metu. Awas lek keplinet lo, awas lek keplinet lo. Awas lek keplinet. Nggak bisa buka. Sangkare digano. Itu lepok. Piye lek buka piye njajal? Tangane piye lek buka? Biasanya kowe nyolong-nyolongno lek buka. Piye to iki? Mosok cah papat ra nek sing do iso mbukane. Bukane tangane piye? Sangore, Bu. Piye? Sosokan tangane dikenek-kenek ngene ya.